en el pulé. Bakal mantu anak wadon suminten karo Dek Mas Broto putra dalem Kanjeng Adipati Trenggalek. Lah saiki piye Bunde? Ngapunten. Nggih, ngaten Pak Ne, saperangan awake dhewe badhe mantu menika rak inggih sampun sawega. Ngono. Juru riasipun kula pasrahke. Juru rias sing paling top, sing paling jos. Sopo? Wonten ing sewan mriki. Nduk Marwanti sampun dateng wonten mriki. Pak Ne, kula wingi kula matur kalih Bu Ati ajeng nanggap ketoprak. Apa kuwi jenenge? Ketoprak sing lucu niku. Gongger. Nggih, ento mboten. Tuh! Oh, sik to yo. Kok Bu Ati iki sapa? Bu Ati niku sing kepalane RRI Solo niku lho. Ketoke ketoprake jos tenan lho. Oh. Mengko bakalan rame pasti. Oh, gek? Rame. Ha nggih. Arek digo nyandi to yo. Napa ne? Lah jane arek ditang. Lah awake dhewe lak arep mantu lah mengke sing ruwa-ruwa sing bangsane ngedeke tarup terus palenggahan terus sing bebelayan sing dinggo lawuh niku kula pasrahke Dimas Surabangsat niku. Oh, pasrahke Surabangsat. Anggih Dimas Bangsat niku. Yo nek jenengku Surabangsat yo yo banter banget. Wong kabeh ya wis ngerti. Cak-cakanku iki jane ora bangsat. Ya nah, aku iki warok-warokan. Kuwi adikku wong apik. Ah, ngene Kang. Ya. Babakan sampean arek duwe gawe. Lah wong ngerti sampean ning kene iki sapa? Wong kondang. Larak ngono warok sing kondang. Kabeh-kabeh uporampe wis tak tandangi. Malah wektu dina iki antaran ningking galek warok gantongan ya kuwi arep mbleh 40 kewan. Wong edan kok malah edan-edan kene. Lah mbleh semono kae bandane sapa? Loh dianggep warok bangsat iki wong tipis apa? Lah aku ora duwe semono kae kok mbleh semono kae dlontonge wong edan. Kae lho sing enek kandang gonamu sing kebo wae tak katutke tak bleh. Cacah 10. Ah terus sapine kuwi cacah 20. Lah kuwi nggone sapa? Oh sik. Lah antarane 10 20 lagi 30 ijik 10 tak blehke minti-mintiku. Ah mintimu cilik. Loh cilik ra iwak kuwi empuk. Lah kok ora mentoke iki piye? Lah mentoke bacu tak bol. Oh. Sorry. Terus iki mager saris do nglumpu. Nah, aku kepengen ngerti. Dokondo to cah. Iki Mbak Yu Parti kok meneng ae ket mau. Pagaweanmu saiki padha padha. Inggih Kyai, kula juru paes Marwati. Kadawan maisi nduk suminten. Wah. Nggih menika sampun kula cepakaken busana ingkang jos. Saestu Kyai. Aja ngisin-ngisini ya, Nduk. Iki mboten Nyai. Desanku ki dipati Kanjeng ning Trenggalek.
engko sak bojon sak parok sak Trenggalek Ponorogo tekan Tulungagung kabeh tak undang ya Pak ya. Kuwi dadi aja ngantek ngisin-ngisini ya Nduk. Ayo kita nyaksak. Kondo matur jaket gaweane. Nawi kula Kyai. Iya. Leres ngendikanipun menika Nyai. Menika Nyai Seto Darmo. Nggih Nyai Seto Darmo. Menawi kagungan kersa menika nggih tumplek blek. Pun pokoke sing ngubyar-ngubyar ngaten mangke menawi kula pun pasrai olah-olah. Olah-olah menika lodo. Walah wis olah-olah wis tak komplit iki apa? Olah-olah apa? Lodo Karang Trenggalek. Lodo, lodo apa lobo? Kok lobo to, Pak? Kowe iki ra tau ngrungokke RRI sih. RRI kuwi nek pamane pakne kuwi ngrungokke RRI dadi pinter. Ora bodoh ngono kuwi lho pakne. Lodo kuwi digawe saka ingkung kampung. Nggih. Dipanggang terus dibumboni santen ya. Nggih. Ono pakne. Lah kuwi makanan ngrungokke RRI ya. Engko nek ora ngerti frekuensine, takon karo Bu Ati. Areng iki lho. Lagi iki lho bojo bodhok-bodhoke iki. Aku ya ora wani. Eh kuwi matura. Matura kowe. Nyaten Mas Bangsat. Buka to angsat. Kabeh do bangsat kabeh. Lah aku ki bener aku ki bangsat iki aja banter-banter ngono kuwi. Mas Bangsat. Lah kuwi jelas sampean niku lho iki yo ngopo? Lah jarno ya iki komplit. Lah nggih. Wong jenenge Bangsat kok kon mundak Bambang ya. Iya, wis. Mas Bangsat. Kula niku lak mengke dadi pengarepe para among tamu. Lah among tamu niku pun kula kaya suraget. Kula ambine abang bergadak niku. Mengke ibu-ibu warok niku wah nganggo klambi abang niku pun ayu-ayu glewo-glewo ya golek kencana niku. Nek kula niku pun nyicil ayem. Mergane ketoprak ajeng digoten Jakarta to. Lah dek wau lah nanggap ketoprak lah ya digawa nang. Oh sik kuwi kok keri. Lah iki nggon kaya ngene iku among tamune piye? Lagi jenenge glondoke kuwi mau kok. Mengke nganggo klambi abang kabeh. Abang kabeh. Pun nggih. Oh iya. Wes kok kadoan pun ketok. Anjeng Adipati ya ora wani mlebu. Lah kabeh to pakne. Adi stop abang kok lak kula kalau panjenengan kuwi sing mapak besan awake dhewe to ya kan ya dilebokke. Ning ngene Kang. Nggih lho. Piye di bangsat? Aku kuwi ora kepenak ati. Lho, ora kepenak piye to? Kowe iki arep digawe. Monggo bisan kuwi wong luhur. Wong pangkat adipati. Lah kamangka kabar sing tak krungu. Kuwi glondonge minggat. Dibrata kuwi lho. Pota. Sedo. Kowe kuwi krungu dhewe apa kandhane wong? Ose. Jane iki wis rembug. Matok kok durung cetha apa ora jane. Lha iki pengendikane Kanjeng Adipati malam Jembuah Kliwon iki bakal jauh antarané Suburta karo anakku Minten. Ya wis enteni, kowe nek dayuh kok Adipaten. Piye? Lah kowe mau jare kok terus kuwi mau ro aku ora kuwi mau. Wis. Telak jam 12. Dinta ni, oh, lo, ano, bido ano? Monggo, monggo, Doro Pati Reso Projo, iki Doro Pati Reso Projo iki bune. Sarawuh panjenengan kula ngaturaken bek. Bekti Ndoro. Kula nggih ngaturaken ngabekti Ndoro Pati. Iya. Ki Seca Darmo lan Nyai Seca Darmo. Ngene. Kula niku bingung kula. Sakabehing pangabektimu tak tampa ya mung tiba sepadha-padha ya. Nggih. Kula badhe miterang sik ya ngene. Kula niku nganti cengklungen ngenteni.
Daupe niku sih sesuk. Ning nek rombongan saking manten kakung niku pun mriki, ati kula lak ayem. Angiras panteng ajeng kula tepung nggih kalih minten den Mas Broto niku. Iya. Ya pancen iki sing bakal tak rembug sodar. Ning ya aja kurang pangapuramu ya. Iki sadurunge aku kuwi matur sing akeh-akeh. Iki prayoga tampan ana sisik. Kekampil saka ngersa dalem Kanjeng Adipati. Matur nuwun. Kok nggih repot-repot to? Ora repot. Najan kula niku tiyang dusun. Neng ubo rampe pun kulo jangkepi, lah yang ngono tak boleh. Pane ojo mbok selani sik, ngendikane dawe Ndoro Patih. Ngerocos wae. Terus ke dise nganti jengkap. Oh. Ye. Amen. Ngene yo, Ki Seco Darmo sak keluarga. Ojo kurang pangapuran. Sing mestine malam midodare niki, aku nganti rawing penganten kakung dan Mase Subroto. Ning iki ana perkara sawetara. Dina iki Raden Subroto kuwi linggar saka dalem kasatriyan. Lha iki dak dadi panyerantumu. Mula kersane Kanjeng Adipati Sudibyo ngalam. Dauping Subroto lan suminten kuwi dibatalake. Mangkriyet. Kok tesih warsuh yen kula nampi. Kajenge Kanjeng Adipati niku cecahne dos pundi? Piye, Bu? Ya. Ngene ya, Seco Darmo. Jan-jane mono aku yo melu prihatin lan ngrasakake sepiro abote ngrasamu. Ya. Ning aku ki ya mung sak dremo nampa dawuh matur apa anane. Nangin. Gandeng ki aku ki ya sak dadi panyerantu ning Kanjeng Adipati Sudibyo ngalam. Mula aku serak ketimbalan. Aku njaluk pamit kowe dhisik ya Seco Darmo. Wis aku tak bali. Ndoro mate. Iki ra kabar tenanan iki Kang. Ono lakon kok kaya ngene iki piye? Foto dulu tamu newe dhewe mirung ngene kae. Sabar yai. Piye-piye Pak Ne piye? Kowe pengen ngerti mundring perkara iki opo ora? Apa? Nganti dibatal. Mergo aku dhewe iki bangsat yon resu dadane. Ponakanmu si Gento kuwi diantemi karo Kang Golo. Terus mergo anake Kang Golo kuwi dadi senenge karo anakku si Gento kuwi mau dibelani blondong galek. Wah. Ngerti ora blondonge galek? Ngerti. Dekem neng kono Broto minten kuwi. Bone, aduh, terus piye iki Pak Ne? Saiki ora ana dayo ora ana tamu. Bangsat. Nggih. Hai. Tarung blukno kabeh. Kursi meja wong ning jajah kono. Sepa pintene piye? Bone, piye sak ngene. Perkara tarung pun ngebruke tak bruke kabeh. Ning kowe engko nek blondongmu ngerti piye? Wah, minten ngerti kowe kepiye lho. Wah, iya. Minten. Nduk, minten. Mrene delok, Nduk. Wah, iya aku. Iya, Nduk. Iki nyoba kebayak sing arep tak nggo ijab sesuk bengi karo Den Mas Broto. Modyar ora kowe. Ning anu nek Marwati isi
sik rada kegeden sithik nggon kene. Coba ditulung mengko dicilekke ya. Iya. Iki nggon lengkap. Karo nggon lengene ya kegeden sithik. Kegeden sithik. Lha apa awakmu iki tambah cilik pun piye to? Yen jarene yen wong arep dadi manten kuwi kudu prihatin. Dadi aku poso iya. Ya we. Aku wis ketok sumunar apa durung? Ayo banget kowe. Ketok biyomu burine kae piye? Mbak, aku wis ayu apa durung? Kowe ayu. Nduk, pinten. Kene nduk, kene nduk. Lik yo kene nduk. Kowe kuwi anakku sing tak tresnani. Dadi gandhelaning bapakmu. Ngene ya nduk, tak kandhani. Iya, Pak. Kabeh panjangka kuwi pancen bisa budidaya ning ana telu sing ora iso dibudidaya, ora iso diwiradati. Siji tekaning kabegjan, loro tekaning jodho, telu tibaning pasti. Iki mau ngene nduk. Kabegjan iki kaya aku ngene iki ya, bejo arep digarwa karo Den Mas Broto ngono to, Pak. Iya. Oh, sesuk kuwi kowe dadi anak bupati. Ngene nduk. Iki mau Jeng Patih Reksa Praja diutus rene. Kandha nek Den Mas Broto iki saiki minggat saka Kadipaten. Mula nggonmu dadi manten kuwi disuwak. Disuwak? Disuwak ki apa to, Mbok? Aku kok ora ngerti. Piye to, Pak? Disuwak ki ngene lho, Nduk. Disuwak kuwi dibatalake urung ora sida. Masuk Broto ya nduk ya. Kae ning RRI kae akeh banget ana PNS, ana P3K, bagus-bagus nduk. Kae ya akeh. Kowe engko ning Pro 2, coba ning Pro 2 RRI. Ning kono akeh bocah-bocah enom nduk ya. Ya, wis ora usah nangis nduk, ora usah susah wis. Wis dikandani kaya ngono. Mau aku kadung wirang ya ngene. Aku piye? Melu wong ngandani di. Sabar ya, Nduk. Roti ku temen. Kene no. Cedak kene, cedak Pak Lek kene tak kandani. Ono cedak kok. Disuruh bangsat kok Pak Lekmu. Sabar, Nduk. Yen nenge kandane bapakmu mau pancen bener. Neng ana loka kuwi ora gur siji wong lanang. Broto ora dadi bojomu sesuk kowe tak jodhoke karo sing gegong kae lho. Mopa male. Aku yen ora den Mas Broto. Aku terima dadi prawan sawise wae. Wis padha ngono to, Nduk. Aja ngambleng ngono kuwi. Nduk. Sesuk digoleri bapak sing luwes tresna lan luwes setya karo kowe, Nduk. Gusti, Nduk. Wis tekno wae.
lanang lan wadon si pengantin. Piye? Ya ampun sayangku cintaku. Piye kayu? Piye sapa-sapa kayu? Aku yo ora wadon. Lan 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 paling aku ki orang yang paling bahagia, paling gembira, anak yang baik bisa membahagiakan orang tua, iso ngangkat derajat wong-wong, papa sadurunge wae tak broke, ya ora? Setuju ora? Asik. Tah. Pripun sampean kok yo ngadeni to? Anaknya kaya ngomong-ngomong di kong. Dada dewa, ijo apa tapi? Ora. Duduk. Iya. Aku ya edan. Manut. Nek ora wangen manut, edian kabeh. Halo. Diep. Iya, siap. Gawe bunga golek ke tombol pak geger ono pinggiran ayo keplai ga piye ta iki lah nyemplung kali barang.